Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada sore hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kedatangan kita pada sore hari ini dikategorikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah nikmat sehat dan waktu luang sehingga kita bisa hadir di majlis ini meskipun dalam keadaan hujan yang rintik-rintik nih. Sebagaimana Rasulullah pernah bersabda, nikmatani maghbunun fihi ma katsirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Ada dua nikmat yang banyak manusia melalaikan dua nikmat tersebut, yakni nikmat sehat dan waktu luang nggih. Meskipun dalam hujan yang rintik nggih. Dan hujan itu menjadi fenomena nggih di kalangan umat nggih. Kadang-kadang menurut hadis qudsi yang dibawakan oleh Rasulullah SAW, hujan itu bisa menjadikan orang itu kafir, bisa menjadikan mukmin. Jadi di dalam sebuah hadis Rasulullah nate bersabda lewat hadis qudsi, asbahna min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Asbahna itu pada pagi hari ataupun bisa juga siang hari, bisa juga sore hari, bisa juga malam hari, yang penting setelah turun hujan. Ngaten nggih. Asbahna min ibadi mu'minun bi, di antara hambaku ada yang beriman kepadaku. Wa kafirun, dan hambaku ada pula yang kafir setelah turunnya hujan. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatih, maka barang siapa yang mengatakan mutirna bi fadlillahi wa rahmatih, kami diberikan hujan karena karunia Allah dan rahmatnya, fadzalika mu'minun bi wa kafirun bil kawakib, maka orang yang berdoa seperti itu, orang yang mengatakan seperti itu, dikatakan oleh Allah dia itu telah beriman kepadaku dan kafir terhadap bintang-bintang. Hanya dengan kata-kata saja kita sudah bisa dilihat apakah dia itu orang yang benar-benar beriman atau orang-orang yang kufur terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wa amma man qala mutirna binau'i kada wa kada, dan adapun orang yang mengatakan kami diberi hujan karena bintang ini dan bintang itu, fadzalika kafirun bi, terus ya Allah nggih, fadzalika kafirun bi, maka orang yang mengatakan dengan itu nggih telah kufur terhadapku nggih. Fadzalika kafirun bi mu'minun bil kawakib, dan telah beriman terhadap bintang-bintang. Mulane nek barudan ana doane mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, tandane orang-orang yang beriman. Karena hujan itu rahmat, karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Apa budal ngaji lah sampean aja susah nek udan. Walah udan capek ngaji. Gak usah.
Payahe budal nek nggo ndek mantel budal, nek ganti mantel ya gak budal. Nek dalan kelocot misalnya ganti mantel ya ngaup. Kok ternyata udane deres, ternyata tok kene kajian wis bar juga masalah. Itu yang terbaik untuk kita menurut Allah Subhanahu wa taala. Bisa jadi kita dihalang hujan sehingga ganti mantel ngaup, itu sebenarnya Allah melindungi kita dari sebuah kecelakaan, itu bisa jadi. Ya, sehingga seandainya gak hujan sampai jalan terus ternyata kecelakaan itu dibalik rahasia takdir Allah Subhanahu wa taala. Kita harus selalu menikmatinya saja. Ya, apapun yang terjadi pada kita nggih, termasuk hujan, kita nikmati saja nggih. Nek iso budal-budal, gak iso budal, gak ndek mantel ya ora budal, gak apa-apa nggih. Mung salat jamaah wae, salat jamaah ning masjid wae kena di apano? Kena dijamak ketika hujan nggih. Termasuk udzur berjamaah juga hujan iku jamaah wajib nggih. Taklim sebenarnya juga ada udzur nek sampean misalnya gak duwe mantel utawa ngaup ning tengah dalan, terus akhirnya keri kajian, sebenarnya tidak ada masalah, itu yang terbaik untuk kita. Yang penting dinikmati ketika hujan turun kita berdoa, Allahumma shayyiban nafi'a. Itu yang paling penting nggih. Dieling-eling masa musim hujan. Rata-rata wong lali doa-doa itu karena apa? Karena tidak dipraktekkan, Pak. Kula ngertos anak-anak TPA, anak-anak mulai TK, mulai TPS diwarai doa-doa. Tapi mergo ning omah iki wong tuane gak biasa doa-doa, anake gak dipraktekno ning ngene doane tersebut. Padahal ning sekolahane sapal, dipentas ning dhuwur sapal, ternyata gedene lali, Pak. Gitu kadang ngoten nggih. Karena apa? Karena gak dipraktekno, Pak. Sampeyan apal pisan, sampeyan praktekno, sampeyan gak ngalah lali. Nggih, ketika ada padahal hanya misalnya doa turun hujan sampeyan apalno pisan, anggere turun hujan sampeyan ingat-ingat, nek lali buka bukune, nek lali buka HP ini, engko langsung eling, langsung berdoa Allahumma shayyiban nafi'an. Nek wis sering dienggo gak ngarah lali nggih. Nah nek wis terang mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, tandane orang-orang yang beriman. Mulane hujan-hujanlah gak usah dipermasalahkan nggih. Ya iku mang ridho wae ning gone takdir Allah Subhanahu wa taala. Ning dalan kudu walah udan. Gak usah, memang langsung berdoa saja, gak ojo kayak Allah ya. Allah udan caca. Ojo dikai kuwi, iku kebanyakan mayoritas orang itu seperti itu nggih. Itu nanti masuk kategori kufur nikmat nggih. Meskipun jenenge kufur cilik nggih, yakni kufur nikmat. Iku hujan nikmate Allah Subhanahu wa taala nggih. Gak ono udan ketiga terus lara sampean. Lho udan awan-awan wayahe mergawe misale, wayahe mepe gabah lho. Udan mbok kongkon ya apa? Udan niku Allah wis nuruti dongane wong akeh. Allah iku nuruti nggih, ana wong sing ndonga pengen udane nek esuk, mergo nek esuk pas nganggur misale. Ana sing pengen nek awan. Nek pengen nek bengi wae rino wayahe mergawe, sing lembur bengi pengen nek rino. Nyatane Allah wis dituruti kabeh, ya udan ya esuk, ya awan, ya sore, ya bengi, ya rino. Allah iku wis adil. Nggih, sing dituruti gak dongane sampean tok, dongane wong iku wis dituruti kabeh, ana esuk, sore, bengi, kabeh dikei udan karo Allah Subhanahu wa taala. Nggih ngoten nggih. Ya, jadi itu termasuk mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala nggih. Iki mangke tak wacana iki engko mukadimah ndak kedawan nggih. Nah, iki gak sido nggih. Langsung bab mawon nggih, mukadimah ndak kedawan nggih. Engko diselingno ning tengah-tengah kajian nggih mboten napa-napa niki. Mergo termasuk penting nggih. Asline penting. Baik. Kemarin kita membahas tentang masalah anjing nggih. Nggih, anjing nggih. Anjing hukumnya dos pundi tibake? Najis napa mboten? Hukumnya anjing sing paling kuat adalah najis. Jadi sing paling kuat nggih, meskipun berbagai banyak pendapat yang sudah saya sampaikan kemarin, yang paling kuat anjing iku hukumnya najis. Baik air liurnya, badannya ya, semuanya najis nggih. Dan ada pengecualian dari siapa kemarin, Ibnu Taimiyah, yang tidak najis itu diantaranya beliau mengatakan semua najis kecuali apa? Bulu. Bulu, karena bulu itu spesial nggih. Bulu itu spesial. Kenapa spesial? Anggota badan binatang ketika masih hidup, ketika diprodol, itu hukumnya najis sebagai bangkai. Tapi ini khusus bulu kan mboten. Bulu ayam, itu gak najis buat prodol lah. Bulu kambing, nggih. Bulu itu spesial. Mulane Ibnu Taimiyah berijtihad nek bulu gak najis. Bulu apa?
Bulu anjing gak najis. Karena apa? Beliau mengatakan sesuatu yang tumbuh dari benda najis itu tidak najis. Sebagaimana misalnya rumput atau tanaman tumbuh dari benda najis, misalnya ada apa itu benda najis semacam apa itu tanaman disiram air pipis, tanaman di kayak blotong apa itu gampangannya sing nek blotongnya sapi wedhus kan ono sing mengatakan suci Pak, mboten najis. Karena itu termasuk binatang yang halal dimakan itu suci. Ya, jadi sing ya misalnya sapi tenge kita lah misalnya dinggo dadi pupuk misalnya, iku tumbuhannya tetap suci. Iku alasannya Ibnu Taimiyah nggih. Berarti bulune iku tidak najis itu menurut Ibnu Taimiyah nggih. Ya, jadi seperti itu. Dan jual beli anjing hukumnya haram sebagaimana penjelasan kemarin nggih. Yakni naha Rasulullah SAW an thamanil kalbi was sinnaur. Sinnaur kemarin kucing sudah dibahas tapi hadisnya belum. Sekarang hadis tentang kucing. Ngeten nggih. Hadis nomor pira teng mriki nggih? Hadis nomor 9 nggih. Dan kemarin juga sudah dijelaskan tentang jual beli kucing. Jual beli kucing, jumhur ulama mengatakan haram. Kita harus berhati-hati, nek gak kepepet banget, gak usah jual beli kucing. Ya kepepet banget itu, nek kepepet banget, ada ulama juga yang membolehkan. Dengan ijtihad karena bisa diambil manfaatnya. Misalnya anaknya nangis njaluk kucing Persia, purek gak gelem sekolah, gak gelem ngaji misalnya. Nah, itu termasuk sesuatu yang nanti kita boleh saja nih, tapi diusahakan semaksimal mungkin tidak berjual beli kucing. Karena apa itu hadisnya naha Rasulullah SAW an thamanil kalbi wasinnaur. Rasulullah SAW melarang dari hasil jual beli anjing dan kucing. Kucing secara umum kemarin tak jelaskan. Salah satu pendapat yang dilarang adalah kucing liar, kucing yang tidak ada manfaatnya. Adapun kucing jinak yang ada manfaatnya masih dibolehkan menurut pendapat jumhur ulama dari kalangan Syafi'iyah termasuk Imam An-Nawawi. Jadi ada kaulnya Jadi pemahaman seperti ini harus ada kaulnya, tapi ahsannya sebaiknya jangan jual beli kucing apalagi dibuat untuk usaha. Jarak tuku sing larang diperanakno dijual beli. Jangan dalam rangka hati-hati. Wa Nabi Qatadah lan den riwayatake saking Abu Qatadah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambar Pak. Satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hirrati ing dalem bahas masalah kucing. Hirroh itu kucing wedok. Nek kucing lanang ketun. Nek sinnaur kucing secara umum. Secara umum kucing. Segala jenis kucing. Termasuk luwak masuk kategori sinnaur. Luwak. Kucing itu banyak. Jadi termasuk nanti jual beli luwak juga oleh kan ngono kok akhirnya. Itu meluas nanti pokoknya segala macam jenis kucing meluas. Tunggale anjing kemarin yang haram juga segala macam jenis anjing sama seperti itu nah, seperti itu. Jadi kala ngendika sinten Rasulullah SAW fil hirati ing dalam masalah kucing. Innaha sak temene kucing iku laisat ora ana apa kucing iku binajasin najis. Kucing iku gak najis. Yani mbok demek gak apa-apa. Sampeyan didilat kucing gak apa-apa. Kucinge iku zat kucinge sing gak najis. Adapun kotorane najis karena kucing termasuk binatang yang haram dimakan. Binatang yang haram dimakan kotorane najis. Tapi ulama ada yang mengatakan enggak najis dengan dalil ini. Innaha laisat binajisin. Kucing enggak najis, yo akhirnya sak telek-teleke diarani gak najis, tapi itu pendapat yang lemah, pendapat yang kuat najis. Tapi nek ana wong pendapat ngono sampean wis gak kaget, ana kaule nggih. Dalile juga hadis ngono. Jadi kita iku akhirnya longgar. Jadi sunah ngono, wong ahlus sunnah wal jamaah itu seperti itu. Selalu menerima perbedaan karena apa? Perbedaan dari sebuah ijtihad lafadz hadis. Kita itu berbeda itu hal yang biasa, yang wajar nggih. Ojo tukaran nggih.
Nek pengen adu argumen mboten napa-napa, iki ngene kok nduke gak apa-apa misale nek mengkon ngono tok. Sing penting nggih jangan sampai gara-gara berbeda nggih akhirnya saling memvonis nggih, saling tidak menegur sapa dan lain sebagainya. Iku akhirnya gak sida ngaji kok akhirnya. Gara-gara beda gak sida ngaji. Nek bedane akeh kula kalih jenengan, kalih Pak Suratman, kalih Pak Harjito. Nek bedane kathah ambek Pak Ustaz-ustaz liyane niku. Tapi kita harus bersatu dalam rangka bermajelis taklim. Mengko nek wis bermajelis taklim rahmat turun, meskipun ada perbedaan insya Allah karena rahmat Allah turun kita tetap bisa bersaudara, tetap bisa rukun ngoten. Enak kan? Mengko mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala di majelis taklim. Ngoten nggih. Jadi innaha laisat binajasin nggih. Innaha nggih. Sak temene kucing iku laisat ora ana apa kucing iku binajasin. Najis kucing iku gak najis sampean pangku sampean gendong meskipun sikile teles-elah gak najis asal gak wujud berupa nginjak najis terus wujud najis, wujud berupa date ketok najis utawa baune najis baru najis. Tapi secara umum nggih kucing mbok gendongi lah teles-elah gak apa-apa. Kadang melompat ndur meja, kadang ndur kumbahan, bar tintase dilompati kucing. Nggih, mboten napa nggih. Kadang gelas sampean lali rong ditutup didilat kucing misale. Nah, iku gak najis. Innama angin pestine utahe kucing ya kucing nggih. Iku minat tawafina termasuk nggih. Pira-pira kewan sing tawaf, sing mubeng-mubeng nggih, kaya dene pelayan nggih. Ngalor ngidul nyandung nyrimpet melaku diganggu meneh nek rong dikei mangan alaikum ing atase sira kabeh akhrajaul arbaah dikeluarkan Imam Arbaah wa sahahahu Tirmidzi disahihkan Imam Tirmidzi wa Ibnu Huzaimah dan Ibnu Huzaimah. Hadis ini sahih. Jadi kucing itu suci. Kenapa ana hadis tentang masalah kucing? Mergo kucing iku ya ndilati ombenan ngono senengane ngombene koyo apa mergo genane ana tentang apa ombenan sing diombe kirik najis sehingga sahabat juga bertanya-tanya tentang kucing. Kucing ternyata suci. Jadi diriwayatkan dikeluarkan oleh Imam 4. Yang kemarin yakni Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Oh, akeh sing ngeluarno hadise. Jadi gak perlu khawatir nggih. Cuma iki masalah jual beli kucing ya. Jangan jual beli kucing. Dihindari, sebaiknya dihindari. Jadi faedah hadis nggih. Pada hadis ini mempunyai faedah nggih, yakni bahwasanya kucing tidak termasuk binatang yang najis nggih. Iku faedahe sing penting niku nggih. Jadi sampean kudune duwe faedah hadis, roh hadise roh faedahe nggih. Tidak najis nggih. Apabila dia menyentuh sesuatu nggih meskipun basah nggih, ndilati nggih, tetep gak najis, masih boleh dimakan nggih. Sampean pakanane didilati kucing lah oleh dimakan karena itu tidak najis. Dan hadis ini juga termasuk di antara dalil dari dasar kaidah al-masyaqqatu tajlibut taisir. Sesuatu yang menyulitkan itu mendatangkan kemudahan. Kesulitan itu mendatangkan kemudahan. Sampai sulit menghindari kucing teles kondi, mau meneh udan-udan ngene iki moro-moro mlumpat ndur kasur. Nah, itu kita sulit nek iku ternyata dihukumi najis. Sulit nggih. Kucing. Dan para ulama juga menyimpulkan apa itu yang disamakan dengan kucing, yakni sesuatu yang dihormati dan menjadi apa itu kesepakatan yang masyarakat kono wis menjadi apa tradisi, misalnya ngrumat apa binatang sing dihormati dan menjadi tradisi dimanfaatkan di masyarakat nggih. Contohnya angel iku. Nek ono contone misalnya nggih. Iku nanti jika kesulitan nggih juga dihukumi suci, yakni dimakfu oleh Allah Subhanahu wa taala.
Jadi nek saumpama nih tradisi masyarakat mungkin umumnya kucing, mungkin ning nggone daerah lain kok ana neh liyane misalnya binatang apa sing ning kono ya njaga omah, tapi bukan anjing nggih. Anjing ana pembahasan tersendiri nggih. Ya njaga omah ya misalnya kok semacam kethek misalnya njaga omah nggih. Terus juga di situ bergelut dengan manusia juga dihormati, dirawat di situ misalkan, maka itu nanti dihukumi jilatannya dan lain sebagainya ya kera lah misalkan mungkin ya contohnya ya sing bagus nggih. Nah, misalnya kan juga di ngoni wong, ngene kono juga misalnya lulut ning murak-marik melok, ndilat ning gone bejana bareng misalnya maka dihukumi sama seperti kucing. Namun tadi tetap kotorannya dihukumi najis. Itu para ulama mengatakan seperti itu. Itu termasuk ulama dari kalangan madzhab Hambali terutama mengatakan seperti itu. Jadi boleh menyentuh, sampai monyet itu boleh menyentuh, boleh memegang. Karena itu sudah memasyarakat misalnya. Jadi monyet itu juga sudah memasyarakat nih dia melok uang kan, umum lah. Cuma larang regane ya utawa dilindungi nggih. Dilindungi mboten boleh nggih asline nggih. Gak oleh karo pemerintah asline nggih. Jadi termasuk faedah hadis ini bahwasanya kita nggih disuruh menjauhi nggih. Menjauhkan diri dari sesuatu yang najis. Mulane iki diterangno kucing gak najis. Ya. Iku maksudnya kita disuruh menjauhi sesuatu yang najis. Itu jadi faedah yang tersirat di dalam hadis bahwasanya kucing itu tidak najis nggih. Jadi gak apa-apa, mbok demek gak apa-apa, mbok ambungi gak apa-apa, tapi nek sesuatu yang najis gak oleh. Berarti kita disuruh menghindari sesuatu yang najis. Jadi keterangan panjangnya sudah kemarin nggih masalah kucing. Ya, iki hadis yang ke-10. Wa Anas bin Malikin. Iki membahas tentang masalah najis. Najis. Benda najis. Wa Anas bin Malikin. Lan den riwayatake saking Anas bin Malik. Kala ngendika sinten Anas bin Malik. Jaa ngendika sinten Arabiyun, Arabi. Arabi ku wong desa, wong Baduine Arab jenenge Arabi. Wong desa, wong pedalaman, cara wong kene mungkin wong medhok bareng ngono diarani Arabi. Jauh dari keramaian, jauh dari kota. Jenenge Dzul Khuwaisirah Al-Yamani niku. Wong Yaman iki sing teko iki. Dzul Khuwaisirah sing ngritik Nabi niku. Mboten nggih. Wallahu alam keterangane Dzul Khuwaisirah Al-Yamani niki. Mboten insyaallah nggih. Mboten niki tiange sangat cinta kepada Nabi Muhammad SAW niki, Arabi niki. Mboten sing niku mboten. Cinta niki. Akhirnya cinta kepada Nabi Muhammad SAW nggih beliau ini. Fabala mongko nguyuh nggih. Sapa Arabi mau fi thaifatin ing dalem bagian sudut masjid. Ya kudu nguyuh mojok gampangane. Golek nggon gampangane ngadoh saka wong terus nguyuh ning jero masjid. Ya wong desa. Gak ngerti unggah-ungguh. Wong desa rata-rata ngono, Pak. Wong desa iku. Memang yo mbah piye ketara wong desa iku. Memang ngono, kula iku wong tau didolani wong desa iki assalamualaikum. Kula nuwun mara-mara tok pawon. Kan ngono, modele iku gak patek ndek sopan nggih. Dianggep biasa kaya omahe dhewe. Kula nuwun ra dijawabi mara-mara tok pawon. Enceno modele ngono modele. Dari kula sering ketemu wong-wong desa iku sing desa tepat dalaman rata-rata ngoten niku nggih. Gak duwe adab jekne iku. Nun? Nggih. Ya duka pancen ciri khase ngoten. Mulane Arabi ku pancen ngoten nggih. Ciri khase memang ngoten di mana-mana niku wong desa niku.
Jadi fi thaifatil masjidi ing dalem pojokane atau bagian dari masjid. Fazajaro mongko nyegah hu ing Arabi mau sapa annasu menungso nggih, masyarakat yakni para sahabat nggih. Ape dicegah nggih. Digurak cara ngono nggih. Mestine nek ana nguyuh cara ning kene he kan ngono digurak kan. Fanaha mongko nyegah hum ing para sahabat sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gak oleh wis ben. Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikon kempeno. Hah? Heeh. Mengko piye Pak kok dikon ben verse? Oh, ndak korat karet engko nggih. Najise malah mare-mare sing suci malah akeh nggih. Jadi mulane iku termasuk amar ma'ruf nahi mungkar. Iku apa? Ketika kita nahi mungkar iku gak kenek nggih. Apa iku meninggalkan kemungkaran terus mencegah kemungkaran, menimbulkan kemungkaran yang lain. Itu diusahakan seperti itu. Apalagi kemungkarannya lebih nggih. Nah, itu tidak boleh mulane wong-wong delok-delok ya. Kaya nuturi wong ya aja sembarangan. Aja langsung tangkel. Delok sik kira-kira wong iki kena dituturi ta ora. Sampeyan wis kenal lakap ta ora ngono dhisik. Ben bisa menerima itu termasuk adab nggih. Pelan-pelan kita iku ben bisa menerima. Urung-urung iki bid'ah. Langsung wonge kaget. Iki opo iki ngono? Ora kenal ropo, ora patek kenal. Loroh wong keminter. Ngono malehan padahal sampean bener. Mergo iku salah carane kurang adab nggih. Paling gak umpama adab ngene, Lek, aku iku tau krungu ngaji ngene. Sampeyan kok nglakoni ngono iku tenan apa ora yo? Nah, ngono paling gak ngono. Dhek kan mikir akhire kan. Kan mikir, nek sampeyan gak patek kenal. Nek wis kenal yo dohno wae iki ana hadise ngene. Ya, tapi dhewean aja di depan umum. Depan umum padha wae ngenyek meneh iku kan ngono. Gak hormat iku kan ngono. Kadang-kadang wong roh bener lah terus membela diri nek di depan umum niku kan ngoten. Ya, itu termasuk adabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam berdakwah, di dalam nahi mungkar. Kemungkaran niku, nguyuh ning masjid kok gak kemungkaran piye? Fanaha mongko nyegahum ing para sahabat sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falamma aqdha mongko nalikane ngrampungake sapa Arabi mau. Baulahu ing uyuhe Arabi amaro mongko perintah sinten An-Nabi sallallahu alaihi wasallam bidanubin kelawan timbo sing penuh min ma'in saking banyu. Timbo iku asline dalwun. Dalwun timbo. Nek danubin iku timbo sing penuh lemah jenenge danubin, penuh air ya danubin, penuh boisane jagung ya danubin jenenge. Pokoke penuh. Mulane nek kene penuh dikeki min ma'in saking banyu. Faurika mongko den suntekake apa banyu mau alaihi ing ngatasé tempat nguyuhe Arabi mau. Nggih muttafaqun alaih. Hadis sahih iki. Muttafaqun alaih. Jadi di antara hikmahe ben iku mau najis gak umur amarik nggih. Nek umur amarik berarti menimbulkan apa? Kerusakan yang lebih besar maneh nggih. Menimbulkan kerusakan yang lebih besar. Ning pojokan kono nyiram, kok ngwaleh ning kono nyiram, nyeprat ning kono nyiram. Nyiram ning marik-marik nggih. Ini menunjukkan kenapa Rasulullah nanggage nyiram, menunjukkan bahwa air kencing itu najis. Ini termasuk dalil air kencing manusia itu najis. Kenapa kok gak apa itu nek secara Syafi'iyah nggih, Syafi'iyah ngarani seluruh air kencing iku najis. Baik kencing manusia, kencing binatang seluruhnya, baik yang bisa dimakan maupun tidak dimakan, maka semuanya najis. Itu Syafi'iyah. Pokoknya yang penting air kencing dan kotoran binatang dan manusia semuanya najis. Nah, tapi nek sebagian ulama merinci iku mau nek ono dalil najis yo najis, nek ono dalil yo gak najis. Mergo gak ono dalile apa? Kotoran binatang ternak yang halal atau binatang yang halal dimakan iku najis gak ono dalile. Saumpama najis otomatis sahabat dulu ngrumat kuda, ngrumat unta, gitu? Ngrumat kambing. Ngrumat apa neh? Sapi mbono ora biyen gak ngerti aku. Gak ngerti ya. Misale sapi dan lain sebagainya ya. Tapi itu pun kenyataannya napa? Kenyataane
Mboten enten riwayat sing nerangno disuruh mencuci dari kotoran binatang-binatang yang halal dimakan. Sehingga ulama mengatakan nek gak ono dalile najis, mergo asal hukum segala sesuatu semuanya iku suci. Kabeh sing ono ning donya sing digawe kanggo menungso iku kabeh suci. Iku hukum asal. Nek gak ono dalil sing ngarani najis berarti gak najis, ngoten. Jadi ngoten. Coba sing muni najis golekno dalile najise kotoran binatang sing halal dimakan. Bingung, Pak. Ngomongnya gak ono kan ngoten iki. Jadi di antara najis siji air kencing nggih. Termasuk najis ini apa? Darah yang mengalir nggih. Daman masfuha. Darah mengalir itu apa? Sampean mbeleh pitik, darah yang mengalir itulah darah najis. Daman masfuha. Mulane nek cara hukume dimakan juga haram, diminum dan dimakan haram. Nek cara wong desa-desa dimbeno dinepno dadi didih didol nih pasar. Nggih mboten? Iku haram niku. Jenenge daman masfuha nggih. Darah yang mengalir ning Al-Qur'an niku nggih. Di antarane bangkai wa daman masfuha walah muhinzirin nggih. Ambekan apa iku? Daging babi nggih. Dan yang disembelih tidak menyebut asma Allah Subhanahu wa taala nggih di antarane nggih. Iku haram dimakan nggih. Dan hukumnya najis darah yang mengalir. Ya, darah yang mengalir maksudnya darah binatang yang disembelih iku mau sing mengalir di dalam tubuh binatang tersebut. Ya, nanti yang masuk najis baik binatang yang disyariatkan untuk disembelih, yakni yang dihalalkan maupun binatang yang haram, semuanya darah yang mengalir itu najis ya. Tapi nek darah manusia iku untuk Syafi'iyah mengatakan najis. Tapi sebagian ulama mengatakan tidak najis untuk darah manusia ya. Darah manusia gak najis, sebagian ulama mengatakan gak najis. Mergo gak ono dalile tentang najise darah manusia. Di antara contone apa? Wong perang pas mati berlumuran darah gak dikontendusi. Langsung dikongkon mendem sak pakaian-pakaiane sing berdarah. Iku nunjukno nek darah manusia gak najis. Nek cara kuwi iki wis kuat dalile, pun kuat niku dalile. Jadi sing darah itu sing najis meskipun Syafi'iyah lho nggih, Syafi'iyah nggih kula ngakoni memang ulama dan sekelompok mayoritas juga mengatakan najis. Tapi ada dalil yang menyatakan tidak najis ternyata malah ada indikasi yang kuat bahwa darah manusia enggak najis. Kecuali darah apa? Darah haid. Ada dalilnya karena darah haid ada dalilnya nggih. Darah mengalir darah haid ada dalilnya nggih. Tapi nek darah sampean dhewe iku gak najis. Ora ono dalile. Ya nonton. Gak ada dalile. Bahkan dalile malah gak najis. Ya iku mau korban perang malah gak didusi. Sadara dari ambekan sahabat sing pas perang kena panah pas salat nggih, kena panah tetep salat sampai selesai. Oh, iku darahe mengalir, tapi mboten batalno salate karena itu tidak dianggap najis. Nah, kula luweh kuat sing niki. Cara keyakinan kula mantep sing niki nggih. Duka jenengan, kula wonten dalile masalah kan ngoten. Duka jenengan, jangan mantep teng pundi. Nggih. Tapi kula mantep sing niki meskipun sebagian ulama bukan jumhur. Nek jumhur ulama nggih termasuk mazhab 4 mengatakan najis. Ngoten nggih. Kula nderek sing mboten, mergo dalile kuat menurut kula nggih. Apa sing najis di antara najis mang air kencing nggih ning gone hadis iki air kencing nggih, darah yang mengalir nggih, kencing dan kotoran binatang yang haram dimakan nggih. Terusan apa neh bangkai juga najis nggih, meskipun bangkai kambing nggih. Kecuali ikan dan belalang. Nanti ana hadise. Kecuali ikan dan ulang. Ono kecuali nggih. Nggih Pak, wonten kecuali nggih. Ya dadi ana saite kok. Ana nek air madi. Air madi ku air sing keluar napa? Ya gampangane keluar ketika kita bersahabat. Ngoten mawon nggih, aja sebelum ketika kita bersahabat. Iku jenenge air madi nggih. Wong anggar bersahabat keluar air madi nggih. Nah, iku juga batal wudu juga najis nggih air madi niku. Nah, mulane termasuk
apa menyentuh wanita iku dikatakan apa? Dikatakan apa iku batal wudu iku disebabkan sebenarnya dengan menyentuh nanti mulanya ono ulama sing ngarani menyentuh dengan syahwat. Meskipun bojone nek menyentuh dengan syahwat bisa batal wudu karena apa? Otomatis Pak sampean gak krasa moro-moro metu mandi. Ngono. Jadi ulama ono sing tengah-tengah penak. Nek dengan syahwat batal. Karena apa? Sampean gak krasa mesti metu mandi nek syahwat. Jadi wong nek syahwat mandi metu. Ngoten. Jadi gak salah total. Jadi kita itu harus bisa merinci penak kan. Jadi nyentuh wanita batal jare sapa? Lho nek enek sing ngrinci ulama nek cara nyentuhe dengan syahwat batal karena mengeluarkan madi. Ora usah ndemek. Ora usah ndemek ngawasi iki iso metu mandi. Ngoten, ngawasi iso metu mandi. Ora ngawasi cewek gak gelem nundukno pandangan malah dipikir iku iso metu mandi nggih. Jadi iso batalno wudu dan itu najis nggih. Di antarane sing najis meneh air wadi. Air wadi iku air yang keluar nggih. Apa iku setelah pipis metu neh ngono. Nah, utawa sebelum pipis nggih. Iku juga jenenge air wadi tapi dhek gak masuk kategori kaya wong res-resen to piye ngoten niku lho. Intine masuk kategori kotoran yang keluar nggih. Iku juga najis. Termasuk najis mau apa darah haid nggih. Saithik kan najis iku asline nggih. Saithik mudah dihindari sebenarnya nggih. Nek ning kene sampean ngoni sapi, ngoni wedhus iki sebenarnya gak masalah. Tapi umumnya ning kene nek muni ra masalah nek wong ora paham sampean didarani aliran sesat. Iki opo tletong diarani gak najis iki kan ngono. Mergo pahame iki kudu ning gone majelis taklim, mergo ana ilmu sing dibahas. Nek gak ning majelis taklim sampean walah gak apa-apa ngene iki. Sampean ngono ning masyarakat yo sampean didarani aliran sesat wong ora paham kan ngoten. Ngoten niku di majelis taklim, somben suatu saat nanti ketika majelis taklim itu dijalankan terus nggih, disebarkan sedikit demi sedikit, maka lama-lama nanti masyarakat paham. Nek paham, gak didarani aliran sesat. Oh, ternyata ono dalile. Oh, ternyata sing ngarani najis malah gak ono dalile, hanya dikiaskan saja secara gebyah-uyah. Nek jeneng kotoran ya najis ngoten mawon. Pokoke semua kotoran ternyata hanya seperti itu. Mungkin ulama yang mengatakan najis dulu dalam rangka hati-hati saja, wis pokoknya yang penting kotoran najis ngoten. Jadi faedah hadis nggih. Yang pertama bahwa air kencing itu najis nggih. Dan wajib dibersihkan nggih. Ketika sesuatu terkena air kencing nggih. Baik no pakaian, no adah misale, no ngene lantai nggih. Cuma nek lantai ngene iki nek ana kencingnya gak langsung mbok gebyur, malah tok marek-marek. Kan ngono. Mergo apa? Nek banyune gak akeh tenan malah mbok gebyur malah tok marek-marek. Mergo dia tetep engko bau, rasane isih tetep kecampur. Misalnya kencing ning keramik ning zaman Nabi kan ning gone tanah pasir, tanah biasa. Nggih, misalnya anak am kencing nek umami sak tanah biasa kencing, pengen suci cuma dibiuri banyu, sudah suci. Tapi nek tanah keramik ngene iki umam keramikan duyoi anak mbok gebyur tok, malah tok marek-marek iku nek oleh gebyur mengkur sak timbone kira isih anu isih cara isih berubah air iku dengan satu air kencing muga dia gak terserap kencingnya. Malah tok marek iso sampean lapi anduk sik, dihilangkan ainun najasah nggih, yakni wujud kencingnya iku dihilangkan dulu. Nek wis ilang lagi mbok gebyur iku sudah suci. Carane ngoten nggih. Iku nek ning gone lantai sing gak iso meresap air kencing. Nek bumi mang meresap kok gebyur beres. Ya, seperti itu. Jadi sampean lapise, ya kaya mau nek misale ana telek bareng teleke sampean buak sik, lagi sampean gebyur banyu. Jenenge ainun najasah hilang, karek hukume nggih. Najis hukmiyah secara hukum sik najis, karek ngebyur banyu jadi suci ngoten. Nggih, jadi najis nggih air kencing nggih. Jadi nek ning gone tanah, nggih air kencing sing ning gone tanah cukup disiram sudah selesai. Tapi nek ning keramik sing gak meresap air dihilangkan dulu, nggih dilap karo gombal lah. Nek aku duwe cawisan ning omah iku anduk sing wis rusak ngono iku, sing wis elek ngono iku nggo tukang ngelapi ngono iku kan. Dan di sini disyaratkan juga bahwa harus guys memuliakan masjid nggih.
mensucikan dan menjauhkannya dari kotoran dan najis. Masjid itu dihormati, ojo mbok rusoi, sampean ngoceki jajan lah ojo gledak-gledek ning ngene masjid. Nggih, gak oleh. Nek ono malah kudu mbok jumput, dingkrehno, segera dihilangkan kotoran yang ada di masjid. Rasulullah bersabda, "Inna hadil masajida la tasluhu li syai'in min hadal bauli wal qadari." Jadi sesungguhnya masjid ini tidak pantas, gak layak nggih, dari air kencing dan juga kotoran-kotoran. Innama hiya li dzikrillah azza wa jalla was sholati wa qiraatil Qur'an. Hanyalah masjid itu untuk zikir kepada Allah azza wa jalla, untuk sholat, untuk membaca Al-Qur'an iku masjid. Jadi kudune segera dibersihkan nggih, disyariatkan segera membersihkan ketika roh kotoran di masjid. Saiki ana marbote kaya masjid. Nek setukang resiki. Tapi gak apa-apa sampean ana tukang resiki lah ya budal nyapu gak apa-apa. Ana telek sampean buak ya gak apa-apa. Untuk ganjaran malah ya. Untuk pahala ya, yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Lanjutannya hadis ini sebenarnya panjang ya. Bahkan apa itu Badui ini terus berdoa nanti nih, berdoa gitu. Jadi sehingga Badui ini, wong Badui itu, jadi dakwah itu sampai lemah lembut, wong sebut dakwah malah sayang, seneng. Wong Badui sing ape diusir karo sahabat, dicegah karo Rasulullah dimbeno, dituturin mbek halus, itu malah seneng. Mbek Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hikmah dari toleransi ini Rasulullah SAW, lemah lembutnya Rasulullah SAW, ya ini dimbeno bar sik nek nguyuh mau, itu membuat orang ini cinta sampai dia berdoa, ya Allah sayangilah aku dan Muhammad jadi ini. Dan janganlah kau sayangi yang lain selain kami berdua aja. Ning lewat yang panjang. Iya, akhirnya ditegur oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yakni dia itu telah mempersempit rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya salah meneh, salah, tapi itu akibat cintanya kepada Rasulullah, menunjukkan dia sangat mencintai Rasulullah. Yakni orang wong awam ini mbok tuturi lemah lembut menjadi cinta. Itu termasuk diantara contohnya dicontoh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ngono. Menjadi cinta dia membelani mati-matian. Mulane awak dhewe iku nek roh wong isih awam, perbuatan amale iku misale piye ya, misale isih gak sesuai sunah padahal wis ngaji. Wis roh iki halal iki haram, iki bid'ah, wis roh isih nglakoni bid'ah misale. Isih nglakoni sing haram, awak dhewe nek menasihati jangan dengan keras, dengan lemah lembut, ditemani seperti itu. Karena apa? Karena pada zaman Nabi juga seperti itu carane menasihati. Kita mengikuti nggih. Ojo kancame misalnya wis ngaji genane wis krungu isih ra bonggo. Ojo ngono. Masing-masing orang untuk mendapatkan hidayah berupa taufik, yakni mengamalkan amalan yang sudah didapat di majelis taklim itu beda-beda, Pak. Sampean ini bisa beda, padahal sama-sama mendapatkan ilmu. Karena apa? Hidayah berupa irsyad ilmu keterangan ngene iki semua orang bisa dapat, Pak. Tapi hidayah taufik enggak semua orang. Sampean mungkin masih belum bisa melakukan sesuatu padahal di majelis ini wis ngerti hukumnya. Itu bisa. Jangankan kita, sahabat Nabi masih dulu. Ketika apa iku Homer nggih. Homer iku ketika Homer iku dulu kan Homer wis mendarah daging di kalangan orang Arab. Akhirnya Homer iku disuruh apa? Dikatakan apa disuruh menjauhi saja ketika sholat nggih. Diterangkan oleh Allah di dalam Al-Qur'an bahwasanya Homer itu banyak apa itu banyak mandorotnya. Jadi mulanya sampai menjadi apa menjadi dalil sesuatu apapun yang lebih banyak mandorotnya daripada manfaatnya maka hukumnya haram. Contohnya apa, Pak? Rokok. Rokok itu akeh mandorotnya malah kok ana manfaate iku. Iku diantarane akeh mandorote nggih. Akeh mandorote sedikit manfaate iku haram. Iku pun nggih bertahap dulu, bertahap. Padahal sahabat Nabi ketemu Nabi langsung diajari bertahap. Ya wis ngombe isek gak apa-apa, tapi nek salat kudune wis sadar. Aja keadaan mendem salat, moga gak roh sing diwaca. Terus akhirnya diharamno oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika diharamno termasuk Abu Thalhah langsung beliau juga apa itu menyimpan homer-homer langsung ditumpahkan sampai jalan kota Madinah. Iku apa banjir arak cara kene. Sampai banjir arak.
Dan ini menjadikan dalil oleh para ulama yang mengatakan arak itu gak najis. Oh, sampean lagi ngerti toh paling. Arak itu secara umum sejak dulu kan najis toh arak. Najis toh. Tapi ini termasuk menjadi dalil sebagian ulama mengatakan arak gak najis. Ini arak najis gak ngarah Nabi merintah buang sembarangan. Ya, ngatakan. Najis secara hukumiah saja, hukumnya memang arak itu najis, tapi secara dohir dia tidak najis. Ada sebagian ulama mengatakan seperti itu. Nah, melane masalah alkohol gak usah bingung-bingung sampean minyak ono alkoholnya sebenarnya tidak ada masalah. Alkohol dan arak pun sebenarnya beda. Akhirnya apa? Akhirnya setelah diharamkan ternyata sahabat itu masih menangkap langsung sami'na wa ata'na. Ya, mendengar dan taat langsung diguai, langsung ditinggalkan begitu saja. Mungkin di antara kita ono sing model ngono. Amin, muga-muga ono. Pokoknya krungu hadis langsung dilakoni. Krungu hadis langsung dilakoni. Misale nggih, dan ada juga mungkin wis krungu hadis bola-balik ditakok oleh ustaz diterangno nek haram bisa dilakoni. Iku nggih wonten, tapi mboten napa-napa. Mungkin hidayah taufik kita doakan saja. Semoga suatu saat nanti mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka hidayah taufik itu hanya dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ternyata di antara sahabat Nabi, di antara sahabat yang terkenal Abu Mihjan Ats-Tsaqafi. Beliau isek tetap mendem. Sahabatnya Nabi loh niki. Isek tetap mendem Abu Mihjan Ats-Tsaqafi. Beliau ini mendem pada zaman Nabi isek mendem, terus sampai pada zaman Abu Bakar, sampai pada zaman Umar isek mendem. Piye? Sahabatnya Nabi, gak iso langsung sami nawatona ninggalno gak iso. Iku sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane nek kancane awak dhewe sing wis kenal sunah, wis ngaji lah, kok iso nglakoni maksiat aja kok keras-keras. Sampeyan dongakno. Iku lho kok jamaah iku iso rame, iso gede, iso saling menyayangi nanti. Aja langsung sampean hardik. Ngaji ya ngono ya kok iso ngono lakonan misale ngono aja dongakno nek nuture sing apik. Abu Mihjan ini sampai mulai zaman Nabi, zaman Abu Bakar, zaman Umar isek mendem. Nggih. Akhirnya Umar perkara saking gregetene dicambuk terus karo Umar sampai Umar itu menetapkan cambuk musyawarah mbek sahabat cambuk untuk orang apa? Mendem iku 80 kali iku istihate Umar. Dari apa iku urunan pendapatnya Abdurrahman bin Auf. Mengatakan wis saiki dicambuk 80 ae men jera. Termasuk Abu Mihjan kena cambuk ping 80. Oh gak jera, Pak. Tapi Abu Mihjan seneng deh, aku seneng nek dihukum. Mergo dosaku disepuro karo Allah. Iku Abu Mihjan. Tapi ku yo bener ngono ku, tapi dhek salah apa? Tapi pengen nglakoni neh kok dihukum neh rapo iku Abu Mihjan. Akhirnya saking belinge wong mendeman biasanya yang beling yo kendel yo beling wong mendeman biasanya. Nggih, saking belinge dhekne iku duwe senengan wong wedok. Wah, piye site roh wong wedok? Nyamar dadi tukang. Nah, dia akhirnya tukang menek atap ning dhuwur. Ya tujuannya apa? Gak tukang tok, tujuannya nginceng. Iku Abu Mihjan Ats-Tsaqafi nggih, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ono wong jaman kebiyen ya ono ngono kuwi. Nek kancane awake saiki ono sing ngono kuwi yo aja keras-keras didongakno mawon. Ngoten lho maksud kula iku ngoten. Kisah iki tak angkat maksudnya ngoten. Ngoten Pak nggih. Maksudnya ngoten, sampean aja sok suci terus mbok tinggalno, mbok jauhi gak mbok kancane aja. Ngoten maksudnya. Akhirnya dene karena dia seorang penyair akhirnya bersair tentang kesenangan hatinya bisa melihat pujaan hatinya. Akhirnya karena dia bersair dia konangan, nek dia ngincang. Akhirnya ditangkap karo Sayyidina Umar, dihukum yang lebih berat. Oh gak sekedar gak dicambuk karena dia itu nginceng ini kali ini. Diasingkan, diasingkan dari para sahabat Nabi Muhammad SAW, dibuak karo Umar. Nah, ketika posisi Abu Mihjan dibuak, Umar bin Khattab duwe acara perang melawan Persia nggih. Ning gone Qadisiyah Irak. Akhirnya Umar menyiapkan tentara 50.000 tentara. Sedangkan pasukan Persia itu ada 130.000. Kacek piro niku? Wani sampean. Ya kan ngono. Akhirnya sahabat-sahabat semangat. Sahabat Nabi nek perang semangat ra kaprah. Seneng malah nek perang gak ono perang sedih malah niku sahabat Nabi Muhammad SAW. Seneng jihad maka wadir watu sanamil jihad. Punuke agama iku jihad. Oh akhirnya Umar iku panglima perang disurati Umar, engko nek ana Abu Mihjan melok budal perang, tangkep.
aja oleh melok perang. Mergo perang aja ngantek wong sing budal perangi wong ahli maksiat. Gamane ngono, wong sing bener-bener bertauhid, bener-bener beribadah tenan, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dipeseni kongkon nangkep. Mergo Umar iki Abu Mihjan mesti melok perang iki. Abu Mihjan mesti melok iki. Ya, iki nek gak ditangkep melok perang wong iki ngono. Mergo semangat perangnya juga tinggi. Wong-wong ngono iku Mbak, wong Islam sing isih setengah-setengah nakal, kadang gak patek gelem salat nek ana Islam diganggu lak melok bilani. Nggih mboten? Kaya ngono iku kisah Abu Mihjan niku. Akhirnya Abu Mihjan tenan dekne. Wah, krungu perang dhek melok bergabung nyiapno perbekalan cara kene tuwake. Tuwake digawa pisan. Nah, iku Abu Mihjan. Cara kene tuwake digawa pisan. Nah, akhirnya karena panglima perang pada waktu itu sakit nggih. Akhirnya panglima perang itu ketika malam hari meskipun sakit, tentara kan dikontrol. Ngontrol tentara apakah besok itu siap untuk berperang. Dikontrol, ternyata petuk Abu Mihjan mendem-mendeman. Malamnya sesuk perang bengine Abu Mihjan mendem. Iku Abu Mihjan Ats-Tsaqafi. Nggih, akhirnya ditangkep karo panglima perang, ditangkep. Terus dia apa? Di penjara. Wedeh dia di penjara. Oh, pengen gelut kok di penjara kan. Abu Mihjan di penjara sedih raka Prabu Mihjan itu, Pak. Di penjara sedih akhirnya terjadi peperangan pada tahun 15 Hijriah itu mboten nggih. Tahun 15 Hijriah itu perang ning gone Qadisiyah Irak. Akhirnya perang yang ramai dan panglima perang ada di atas benteng karena keadaan sakit mukor kei apa iku? Ababang kei komando kon dhuwur tok. Jarane ditinggal ning ngisor, gamane ditinggal ning ngisor ning perkemahan. Akhirnya Abu Mihjan roh swara perang, roh wong Islam terdesak. Dia malah langsung merintih ning gone anu, ning gone apa? Ning gone penjara iku. Merintih, Pak. Bareng merintih pengen perang, aku pengen perang gampangane cara ngono. Akhire krungu karo bojone panglima nggih. Istrine panglima sing nang perkemahan krungu akhirnya mendatangi kena apa terus akhirnya cerita pokoknya pengen perang aku. Aku uculi tak bedal perang. Engko nek aku mati wis selesai berarti aku syahid mati. Nek aku menang gak mati, aku balik tanganku tak rantai dhewe. Iku Abu Mihjan, wong pemabuk lah ngono. Akhirnya Abu Mihjan diuculi, nggih. Dikei pedange apa? Pedange panglima perang mau dikei kudane bereng. Kudane jenenge Al-Barkah nek mboten kentu nggih. Akhirnya dekne ditutupi, Pak. Dia wong ngene penjara, wong konangan. Ditutupi, rapat, bertopeng, budal perang. Langsung dia ngamuk perang. Teko biyanter lah ngamuk kaum muslimin sing wis keteter mundur. Iku roh kuda berjalan biyanter terus ngamuk iki mikire iku malaikat penolong dari Allah Subhanahu wa taala. Lho, akhirnya semangate mundak tinggi semangat mergo mendapatkan malaikat penolong dari Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kaum muslimin yang lain semangat juga. Abu Mihjan gak ono sing dihadapi gak roboh gak ono Abu Mihjan. Langsung kabeh ditebas sih karo Abu Mihjan. Akhirnya sahabat-sahabat lainnya melok semangat, akhirnya pasukan Persia mundur kalah. No. Hanya kedatangan Abu Mihjan itu kalah. Mergo apa? Pertama Abu Mihjan memang ahli perang, jago gelut kendel. Yang kedua, para sahabat yang lain menyangka itu malaikat, sehingga semangatnya tinggi. Wong kan sing jadi masalah kan wong hebat itu kan semangat, percaya diri. Dia percaya diri ditolong Allah ono malaikat penolong kan ngono. Oh, akhirnya menang, Pak. Akhirnya menang langsung dia balik arah membalik neh penjara tangannya dirantai neh. Ya iku Abu Mihjan. Oh, akhirnya panglima perang sing konggone dhuwur iku cara mono Abu Mihjan gak di penjara. Gak tak penjara iku mesti Abu Mihjan. Wis ngono wis ngarang Mihjan. Tapi Abu Mihjan di penjara kok ngono dene. Oh, akhirnya balik diceritani bojone, diceritani kejadian yang sebenarnya nek Abu Mihjan diculno, dikei kudane beliau, dikei pedange terus perang. Akhirnya langsung Abu Mihjan dibareni penjara demi Allah, diculno demi Allah mulai sekarang aku tidak akan menangkapmu lagi. Gak tak penjara nih demi Allah ke. Mendemlah gak tak penjara jadi. Dia ngantek ngono wonten kisah wonten mendemlah gak tak penjara. Akhirnya Abu Mihjan piye Abu Mihjan? Demi Allah mulai hari ini aku tidak akan mabuk lagi. Lho iku Abu Mihjan. Mulai saat itu Abu Mihjan tidak mabuk lagi sampai beliau meninggal dunia. Ngono Pak. Jadi mendapatkan hidayah taufik dari Allah iku ono sing lama. Mulane kancane sampean aja dipaidu nek urung entuk hidayah taufik nggih. Iku maksude iku tak angkat iki maksude ning kono. Muga saiki kadang enggak ana wong sing padha kenal sunahe.
nek keadaane omahe diinte, bojone piye diendo, nggih. Kowe wis ngaji ya ngene kok isih ngono. Kan ngoten enten. Dan kula sayang sekali hal yang seperti ini. Ini justru akan menjadikan keretakan, nggih. Nek iso gak ngono dituturi dengan baik, ojo dipaidu, didoakan. Niku maksudnya ngoten nggih. Mulane kita termasuk mau faedah dari dakwah lemah lembut nggih. Padahal saya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ini sahabat Abu Bakar, ini sahabat Umar, ternyata masih ada sahabat sing pemabuk. Ngoten niku termasuk diantara hak prerogatif Allah tentang hidayah taufik. Itu perlu sekali kita paham ya, sehingga kita bisa menghormati orang lain, memberi nasihat dengan baik. Itu tujuan kula ya. Ya mungkin mau diantara kita mungkin saya langsung nglakoni roh ilmu lah kan ngoten. Iku gak apa-apa, njen iku urung entuk hidayah taufik. Cara kula mboten napa-napa. Wong urung entuk hidayah taufik kok. Ya sampean iso nglakoni, sampean ditolong Allah kok. Sampean aja sombong. Kan la haula wala quwata illa billah. Aja sombong sampean iso nglakoni lho, aja sombong sampean aku iso sinau, iso sregep budal ngaji, iso hadir terus. Kan sing liyane gak hadir. Walang iki lagi udan ngene kok gak hadir. Aja ngono. Iku termasuk nasihat dari kula nggih. Beno iku urung entuk hidayah taufik pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Kan ngono. Monggo ngoten ngene. Nggih. Nggih. Didoakan saja nggih. Nanti dia akan kangen datang lagi kok sing gak datang kan ngoten. Nggih kangen lho bermajelis taklim kangen. Kula mawon nek pas prei tak preekno kadang sakit ngono wis sakjane kula nggih kangen bermajelis taklim kan ngono. Ya kangen ngeten iki nggih guyon mbek ngaji ngoten niku. Kangen ternyata. Ya mereka sing libur suatu saat tetep kangen nggih. Cuma biasanya nek wis kebanjur, prei pisan, prei pindho biasanya terus kebanjur nggih. Biasane ngono. Dan niku hindarilah umpama sampean ana halangan hujan misalnya gak budal, jangan sampai besok gak budal. Pokoke meno. Mergo apa nek wis ping pindho ping telu biasane iku terus malas budal. Biasanya ngoten. Mulane nek ketika sampean bener-bener ada halangan gak budal itu sebenarnya hal yang gak ada masalah nek cara kula. Tapi kajian berikutnya diusahakan. Mergo apa mundak iku mang lho terus akhirnya mbulur gak sidone akhirnya. Rugi sampean iki. Nek wis kadung males kalah karo males, wah iku sampean rugi ngoten iki. Nggih. Jadi di antara faedahnya lagi, nomor piro Pak faedah emang sing nyatet menapa? Sembuh di nomor mbok ora. Nomor 3 nggih. Di antara faedah iki memang faedahe toleransi, ada lemah lembut. Saiki di antara faedah lagi bahwasanya jauh dari masyarakat itu menyebabkan kurang pengetahuan dan kebodohan. Udah jauh dari masyarakat, yakni wong desa, wong pedalaman niku nggih menyebabkan kurangnya pengetahuan. Mungkin secara sunatullah memang seperti itu nggih. Kula padosi rata-rata memang seperti itu nggih. Dan kebodohan mulane wong-wong sing desa ini iso ya datang ke kota nggih. Datang ning gone sesuatu keramaian untuk bertolabul ilmi nggih. Engko nek wis roh ilmu akhire mesti uripe ning desa kok mendawahkan di situ dhek wis ora dadi bodho lagi. Termasuk faedah lagi anjuran bersikap sabar dan menggunakan cara yang halus nggih. Termasuk meskipun mensikapi orang seperti Abu Mihjan misalnya. Dalam mengajari orang-orang yang bodoh terutama nggih. Abu Mihjan gak bodoh sahabat Nabi, gak bodoh. Apalagi kita misalnya ning gone sahabat wong-wong sing bodoh, mulane harus lebih hati-hati. Nggih, sampean ngarani, "Oh, apa iku aja ndadekno kuburan sing sebagai masjid misalnya. La taj'alu buyutakum kubura, aja ndadekno omahmu sebagai kuburan misalnya. Omah kok ndadekno kuburan lho piye karepe? Gak mungkin wong omah ndadekno kuburan. Kan ngono nek wong bodoh biasanya. Mulane kita harus lemah lembut nggih mengajari mereka. Ya ini dadekno kuburan mengosongkan kemarin malam mengosongkan dari zikir, dari baca Al-Qur'an, dari ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala sudah menjadikan rumah sebagai kuburan. Jadi omam nek gak tau bonggone ngaji, gak tau bonggone salat sunah, gak tau bonggone nek salat wajib ya pastilah. Wong wedok salat wajib iku sing apik malah ning omah pancen. Meskipun boleh di masjid. Aku perlu Ustaz ning omah ya ning masjid, wong oleh kok ning masjid. Ngono lho, hukum iku longgar.
Di antara faedah hadis lagi bahwasanya hal-hal yang berkaitan dengan hukum dan syariat dari dosa atau sanksi dalam kehidupan ya, berlaku bagi orang-orang yang mengetahui hukum. Wong sing pinter, sing wong bodoh itu gak boleh dicela. Ya. Adapun orang yang bodoh tidak boleh dicela. Hanya saja orang bodoh itu apa? Diajari, diulang, dinasehati. Jadi wong nek sing pinter, iku sing berlaku hukume. Nek wong bodoh iku dimafu terus tapi diajari, diulang. Iku nek masalah apa hukum sing berlaku. Tapi nek gak dicatat amalan, ning ngene wong telu kae. Nggih. Jadi rufi al-qalamu an salasin niku. Catatan amal diangkat dari 3 orang. Jadi rufi al-qalamu an salasin nggih. Anin naimi hatta yastaiqidu. Dari wong sing turu sampai ngelilir, sampai turu ndak kebanjur gak salat duhur, gak salat asar tangi-tangi wis maghrib, sampean gak dosa. Nggih. Turu misale jam 11 turu, gak ono sing gugah. Moro-moro tangi maghrib. Ya toh? Sampean gak dicatet dosa ninggal salat duhur BA asar, tapi sampean ketika bangun nang gage salat duhur, nang gage salat asar terus salat maghrib. Nggih. Nggih. Tapi gak dicatet dosa. Mergo sampean turu, mulai rufi al-qalamu an salatin anin naimi hatta yastaiqidu. Wa anil majnuni hatta yafiko, dari orang yang gila, stres, kurang akal sampai akale waras. Wa anis sobi hatta yablughu, dari anak kecil sampai balik. Mulai sampean nek pengen gak dicatat terus amalane, solusine nomor 1 turu terus nih. Nomor 2 bintu. Ya, sapa gelem. Utawa icek cilik ta terus gak iso nggih. Gak iso. Tetep catatan amal kita dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih, amal piye wae dicatat ngoten. Jadi di saat faedah yang selanjutnya, di saat terhadap banyak kerusakan, nggih, maka yang dipilih adalah yang paling ringan. Nggih. Jadi yang paling ringan, ya tetap kerusakan, tetap mafsadat, tapi yang paling ringan. Gitu. Nabi memberikan contoh terhadap sahabat tersebut. Gitu. Ketika kencing di masjid, gitu. Dimbeno wae, mego iku bahwa yang paling ringan iku, mego kotorannya tetap di 1 titik. Kan ngoten, iku paling ringan daripada di berbagai macam titik. Atau diantara contohnya, apa? Sesama mafsadate misalnya sampean kleson, gitu. Onoe daging babi, sampai gak mangan kira-kira mati, nek mangan urip, tapi mangan barang haram. Mangan barang haram berupa babi mafsadat. Nah, ono penyakitnya kan niku. Ya utawa daging kirik misalnya ono penyakitnya kan. Sampean mangan daging kirik mafsadat. Tapi sampean gak mangan mati, mafsadate dhuwur ndi? Dhuwur mati. Sehingga sampean boleh makan tapi gak berlebihan. Hanya sekedar apa iku ya iso untuk menegakkan tulang punggung saja, itu boleh. Mulane nek ono 2 kerusakan, kita milih kerusakan yang lebih rendah. Kadang orang itu ngono, kadang wong ku ngono. Kadang menghadapi sesuatu iki nek tak lakoni dosa, gak tak lakoni ngono ya ono dosa neh piye iki bingung. Nah, iku sampean milih misale padha dosane golek dosa sing paling ringan, ngoten. Kecuali nek ono pilihan gak dosa ya ono. Ya beda meneh. Iki aku berbuat dosa iki aku wis milih sing paling ringan iki aja ngono, beda. Iku sing terpaksa nggih, terpaksa harus melakukan enggak boleh tidak misalnya. Nah, contohnya diantarane sampean ditahan musuh dikongkon merkosa wong. Kan contohnya ngono. Kene gak gelem merkosa tak pateni. Merkosa dosa. Mafsadat. Dipateni ya mafsadat, dipaksa. Ya itu nanti jatuh hukum seperti ini, memilih pilihan, memilih pilihan yang lebih ringan mafsadatnya. Kan seperti itu misalnya. Banyak sekali ya kasus-kasus yang seperti itu kita menghadapi mungkin ya. Terutama di dunia peperangan ini banyak menghadapi sesuatu yang coro Jawane, coro Indonesia ini makan buah si malakama kan ngono. Padha ra enake iki sing dihadapi kan ngono. Nggih. Makan buah si malakama. Bon, dilanjut malih iki.
Dilanjut satu hadis malih nggih, ben ora kegelisen. Hadis nomor 11 nggih. Iki sing biasa sebagiane semakna dengan ini biasa tak pakai dalil. Wa ani Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukhillat den halalake lana kedue kita apa maitatani dua bangkai. Wadamani dan dua darah. Fa ammal maitatani mongko anapun utawi dua bangkai iku fal jaradu walang wal khutulan iwa. Wa ammad damani anapun utawi getih loro iku fal kabidu ati wati halulan limpo. Akhrajahu Ahmad wa Ibnu Majah wa fihi dhu'fun. Hadis ini dhaif. Dhaifnya apa? Dhaifnya ketika dinisbatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi hadis ini dinilai sahih nggih, secara mauquf nggih. Mauquf sampai Ibnu Umar. Secara mauquf sahih disahihkan oleh Daruqutni, Hakim, Baihaqi dan Ibnu Qayyim. Mereka mengatakan sahih. Yakni apa? Hadis iku nek wis sahih mauquf berarti dia asar dari sahabat Nabi. Ketika hadis berkenaan dengan hukum kok yang mengucapkan sahabat Nabi meskipun gak sampai kepada Rasulullah, maka hukumnya marfu nyampe kepada Rasulullah. Karena sahabat Nabi gak mungkin berbicara tentang hukum kecuali mendapat keterangan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tetap dipakai hukumnya sahih. Seperti itu. Tetap termasuk apa bercerita tentang masalah akhirat, bercerita tentang masalah barzah iku nek sing cerita sahabat Nabi, maka tetap sahih, tetap dihukumi marfu nyambung kepada Rasulullah SAW. Enggak mungkin sahabat mengatakan sesuatu yang tidak didengar dari Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena semua sahabat dihukumi adil. Oh, enaknya di situ. Jadi dihalalkan untuk kita apa mau? Dua bangkai halal, mati ini model piye wae halal. Jadi bangkai itu iso haram mas ini. Tapi oga bangkai iwak pun iso haram. Haramnya kenapa? Iwak mbok obati. Jadi ini haram. Mengko sampean padha mangan obat, mangan racun. Bahaya iku. Bahaya haramnya bukan karena bangkai ikane sing haram, karena mbok obati iku mau lho. Mulane aja ngobati iwak. Haram iku membahayakan iku. Membahayakan dimakan wong iku membahayakan. Nek setrum iku mboten membahayakan. Tapi hukum setrum itu nanti diperselisihkan apakah itu masuk kategori api atau tidak. Ngerti Mas kula. Maka membunuh dengan api haram. Kalau setrum itu bisa dikiaskan dengan api, maka wong nyetrum iwak iku haram. Nek pengen hati-hati nih nggih ampun. Karena apa bisa iku nanti nek dikiaskan dengan api haram sampeyan nyetrum iwak malehan kan ngono. Nggih. Nggih ta? Jadi itu kan termasuk kias yang kuat insyaallah nggih. Meskipun kita nggak bisa memaksakan karena itu kias nggih. Haram nyetrum aja langsung ngono. Kalau memang itu bisa dikiaskan dengan api, maka nyetrum iwak haram. Ngoten nggih. Sehingga kita hati-hati saja ngoten nggih. Tapi iwake haram mboten? Iwake sing hasil setrumane. Mboten. Mboten. Aman. Sampean mangan iwake tukune pasar bar setruman lah aman mboten apa. Nggih. Jadi tapi nyetrum nek karo kula elek nggih. Mboten baik. Enak zaman cilikan kula nggih. Urung ana setrum. Cilik kula tesih alit urung ana setrum. Golek iwak ning kali nggo seser epik-epik kena nggo mangan. Bapak gebiyen nggo jolo oleh iwak. Saiki njolo oleh yuyu. Nggih mancing iki oleh yuyu. Kalimate ana sumpil mbek yuyu tok. Akhirnya dikuasai wong sing nyetrum tok iku dienggo penggawean. Ndak asline nek kula nggih umpama kula iki dadi penguasa di pemerintah, nyetrum tak larang.
tak kei denda, ngobat tak larang tak kei denda, tak ketati, hansip tak siapno. Ya no, nek perlu di tempat-tempat ning kali-kali dikei CCTV nek perlu. Iya, mben apa? Mben iwak iku akeh maneh. Wong golek dengan cara manual boleh, dengan cara nyetrum enggak boleh ngono. Dadi wong iku pengen lawuh dolanan ning kali golek iwak. Ki biyen cilikan kula ngoten nang nggon nyecer dikek ning nyeleden jumputi ana iwake. Saniki mboten kok. Ana krikile tok mbek sumpil niku kan ngono. Nek cara gak oleh disetrum iso mandumi kabeh. Sing pengen mek nggo lawuh iso oleh, tapi nek disetrum ora mandumi, Pak. Kan ngono. Ki biyen aku sik cilik golek terus iwak ning kalen niku saiki ora ana iwake. Angger lagi sithik wis disetrum. Nah nek cara kula nggih apike monggo cara kula dadi pemerintah ngono tak ngono. Nah, dilarang buang sampah di sungai, dilarang nyetrum di sungai. Ngono. Ya kan ngono. Ngono nggih. Jadi faedah hadis diantaranya ya ini apa? Diharamkan darah nggih, diharamkannya darah nggih. Darah di sini maksudnya darah yang mengalir nggih. Mergo apa? Ning kene sing iki gak haram, sing darah sing gak mengalir gak haram. Contohnya apa mau? Limpo nggih. Mbek ati iku gak haram nggih. Mpun nggih, anu kesimpulane njing ben iki mari wis dalu nek ana pertanyaan monggo riyen. Ya engko malah ra sida mangan jaminane wis ditokno wis do muleh. Nganggur Pak Arjitone nyawisi jaminan. Oh, bareng metu terus do muleh. Kan ngono nganggur. Mboten nek wonten pertanyaan, monggo nek kula saged kula jawab, mboten saged di PR utawa dijawab Pak Arjito, monggo. Monggo. Pripun? Nggih. Nggih. Semen putih kan boleh. Dihilangkan warna hitamnya. Semen hitamnya. Maksudnya pigmen itu. Pigmen hitam dihilangkan baru nanti bisa masuk segala macam warna. Maksudnya itu gini loh, Pak Ustadz. Rambut itu kan ada pigmennya. Hmm. Nah, itu kalau mau disemir merah, itu kan harus dihilangkan dulu. Oh, ngono. Itu bagaimana? Nah, pigmen hitam itu bikinan sendiri apa asal hitam? Asli. Terus diblicing dulu, diblicing dihilangkan pigmen hitam baru nanti segala macam warna bisa masuk sesuai dengan keinginan. Sedangkan aslinya sudah hitam. Hitam nggih. Bukan bikinan. Nggih. Itu ngilangi warna hitam gerakannya Gusti Allah itu. Termasuk mengubah ciptaan Allah insyaallah nggih mboten angsal insyaallah. Nggih. Nah, semiran itu enggak apa-apa. Jadi semiran itu misalkan kan sebenarnya kan apa yang paling dianjurkan ketika sudah tumbuh uban. Nggih, itu yang paling dianjurkan nggih. Nggih, karena apa sudah dikasih warna hitam kok sampai ilangno niku. Niku insyaallah nggih sepintas kula mendengar nggih, kula mendengar itu termasuk merubah ciptaan Allah Subhanahu wa taala nggih. Oh, ini kurang penggawean. Nggih. Kadang-kadang wong iku rambutnya lurus pengen berintik, diberintikno. Rambutnya berintik pengen lurus dilurusno. Asline iku gak usah ngono. Trimo nggih. Intine kuncine nrimo takdiri Allah nek digawe berintik berarti jenengan apike berintik. Nek digawe lurus apike lurus nggih. Tapi niku kanggo majokno salon kok. Nggih. Nek ngono salone ora apa. Nek ora ngono salone gak payu, ngoten nggih. Napa? Nggih. Nggih, monggo jenengan napa malih sing ditangkletke. Nek niku nek menurut kula nggih secara sepintas sudah merubah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Merubah yang boleh mengganti warna bukan menghilangkan warna nggih. Yang lain monggo. Monggo nek enten malih kalih jaminane pun medal. Bapak-bapake monggo. Kalih santai mawon nggih, rileks mawon. Niru Abu Misal kok. Sing bapak-bapak niki mboten enten pertanyaan sing mengganjal. Awan-awan ke Pak Sam tanya nonton. Mboten napa-napa Bu ngoten niku tangklet ngoten. Sing penting ngertos hukume. Sing paling penting iki nomor 1 nggih. Wis ngertos hukume dan mengakui keharamane iku sing penting nggih. Kaya Abu Mihjan mau.
Abu Hujan mengakui harame napa? Arak. Tapi belum bisa meninggalkan dan Abu Mijan pada akhirnya napa nek dihukum malah seneng mergo dosane dilangno karo Allah Subhanahu wa taala. Sing penting nomor siji wong bar ngaji ku nek roh hukum dan bener-bener ana dalile diakui. Iku paling penting ya, mengakui oh iki dosa tapi aku kok isih nglakoni ngoten. Iku sing paling penting mengakui dulu. Wallahu taala alam. Sholat di masjid yang ada kuburannya enggak? Sholat di masjid yang ada kuburannya. Kuburannya nang jero masjid atau sanjabane masjid? Di luar masjid. Di luar masjid. Nek di luar masjid mboten napa-napa. Sekitaran masjid itu. Nggih, mboten napa-napa. Karena itu bukan masuk kategori masjid nggih. Tapi nek niku kuburan itu ditaruh di tanah milik masjid, sebaiknya dipindah. Nggih, nek dahulu masjidnya. Tapi nek sing gak oleh iku sholat di kuburan memang, tapi nek maune wis ana kuburan terus didirikan masjid di situ, ndak boleh kuburan masjidnya yang dibongkar. Tapi nek wis ana masjid di situ terus dikei kuburan, maka kuburannya sing dibongkar. Dadi masjidnya gak salah, sampean sholat di situ gak apa-apa. Oke. Yang harus dibongkar kuburannya tersebut. Tapi nek sing ngene kalasan terus anu kuburan. Nggih. Niku kan wonten masjid ini, Pak. Tidak boleh sholat di situ. Nggih. Jadi misalnya kuburan sudah ada kuburan terus didirikan masjid di situ maka tidak boleh sholat di situ karena itu termasuk menjadikan kuburan sebagai masjid. Beda dengan tadi ono masjid wis berdiri, dadak ono wong fanatik ambekan kiai, fanatik ambekan masjid kayak sanding masjid wae kuburanku. Maka kuburan iku malah sing harus dibongkar nggih. Bukan masjidnya gak salah. Di luar kewenangan itu. Ya. Dan beda, tapi sampai nek ning nggone petilasan ono kuburane kok ono masjid, sebaiknya dihindari jangan sholat di situ. Karena itu menjadikan kuburan sebagai masjid. Iku akeh to ning kuburan-kuburan sing dadekno masjid. Masjid berupa bentuk masjid atau omah biasa itu sama saja menjadikan kuburan sebagai masjid. Ngoten nggih? Sampun? Nggih, sampun ngoten mawon nggih. Muga-muga nggih pengajian ini diiringi rahmat Allah dan hidayah ya. Hidayah dari Allah Subhanahu wa taala dan kita bisa menjalaninya nggih meskipun nanti menjalaninya masing-masing sesuai nggih kemampuan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita jangan saling mengejek terhadap sesama teman kita. Ngoten nggih. Pesan kula wallahu taala alam subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.